kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden gedhe mengkoke keling jaman mbok ya sing eling eling bab apa iku budaya pancene bener kandamu ayo nduk do balik kaya anu ae jane biyoh ndek mbiyen ya lekno kok sik alali apa kok iso geger ngene iya tenang kok sik lali janjine janji mbek sapa Dede kok iso alhamdulillah ya nduk ya iki wis setengah siji sing melekan wonten daleme Bapak Soni walah isih akira karo-karuan betah melek nggih Bu nggih Bu halo kok do nggelar layar genahe ngono ya Allah lah kok terus glimbung penake ngono yu aman ta ora ngono ana kelabang lho ya hati-hati satripun ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lah rak ngono lho salam sik ngono lho suka ngamirsani pagelaran toprak gelar Tribudaya pidalem saking dusun Temuran Blora Mustika ingkang dipun pangarsani Bapak Trimo Raharjo. Matur sembah nuwun beribu-ribu terima kasih tergonjok dumateng Bapak ingkang hamengku gati panjenengane Bapak Soni dalah Ibu Ambar mergo awak dhewe sak kanca Gilar Tribudaya dipercaya sanonton dalemipun kanthi acara tasakuran walimatul kitanan sunatan tetaan utawa pemotongan dengan anak adik Azam sing dikitan ya ndek moga dadi anak sing pinter anak sing migunani apa sing dadi cita-citane bakal kewujud amin Allahumma rina wonge gak roh sing sunat sing ndi cah mang numpak gajah ta ora nduk sing ndi sing sunat Dik Azam masuk awal lah kok mbarike ngono ya gemoy dongakno sing apik-apik ya Cong ya dongane kanggo Pak Soni dalah Ibu Ambar muga-muga sak pungkur awak dhewe sowan Pak Soni sak keluarga diparingi seger kuarasan diparingi panjang umur diparingi rezeki sing kathah ya Dik Azam request lagu apa Cong aja angel-angel ya nganggo gong sinareng maestro audio ugi wonten Media Tama Production nah pawelenganipun gak oleh nganggo orjene berarti delikno berarti ayo nganggo gong ya oke gak masalah tenang saja jalukan apa lali janjine Dek langsung digas jalukane lali janjine salam pemanasan terkonjuk dumateng tamu dan Kang Sami rawuh ingkang tasih nderek ungan wonten daleme Bapak Soni ing dalu menika oke langsung disikat ora masalah kahanane ngene ya ditoko ngene yo lali janjine
Iya. Piye, Nduk? Lah ya wong kenceng ngono ku ya mbah karepe piye? Wong tabuhi cangkeme ya men kudu gelut ae kok gumendi. Angger wis sing gelut iki tak gelute genten. Aku kudu gelut padha ae ngene iki kok malah. Ayo sing ngajak musuhan mbek aku ndarene tak senggeli dhewe malah. Angger mbok terusno gelut tak miki kabeh kok malah. Tekon ndi mang Bro? Janjane kowe ning endi? Gelanggatmu sajak nyupriyani atiku sujana kuwi kencan karo wanita liya. Masih bersama Media Tama Maestro Audio. Sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku tunggu kowe tak SMS ora lagi tak telepon malah mbok pateni mangkel aku yen ketemu irungmu mesti tak cium ali janjine kandhane alasane versi Ajeng Febria ya. Lho. Kendangem elektrik pasang ora dadek. Lah ya iku. Suara ambulan duwe ta ora? Duwe. Iki suara polisi malah tom-tome wong. Iku suara polisi ya suara ambulan. Janjane kowe ning endi? Gelanggatmu sajak nyupriyani atiku sujana kuwi kencan karo wanita liya. Lali janjine wis apa neh yo lagi lali janjine sikat ya. PP apa? Sikatun. Sawangane iso kabeh aku. Ayo ya. Arek ape dilawan. Nah sama gak iso pe aku. Gong lho mbok jaluki lagu dangdut yo tak kei. Mbok jaluki lagu rock yo tak redikno. Mbok kei qosidah yo panggah ready ya. Buka celuk biasa ayo. Bukane diceluk, celuke dibuka. Ayo Nun. Ayo Nun. Anu Nun suarane mang ngundakno sithik lho Nun. Kik. Lah ya iki lho seneng aku. Suara idaman iki. Angkat. PP apa? Biar sungguh mempesona. Wasik. Apa? Ulun jadi jatuh cinta. Bapak apa? Pada pandangan pertama. Kakak apa? Dapatkah kita berjumpa? Senyum putusnya rupawan, gadis manis Kalimantan. Maulah
Lord Tribuna juga GTP Musiknya Indonesia. Ana apa kok mureng-mureng gegerem ngono? Wah, trimo kere ora duwe organ trimo kere. Ada gelang semisan malah kapok kowe engko. Terus dicucuk bun-bunane ngono piye mama? Aku kok mangkel ae aku. 12.000 iki mang tuku apa nih? Ya iya. Santai tenang ae wong Pak Sony tenang kok. Pak Sony. Pak request apa, Pak? Pak Sony request apa, Pak? Lagune kirim gak bale. Pak Sony sayang. Ya kowe enak iki, Pak. Di Azam. Di Azam piye, Dek? Ora iso dadi siji iku maksud tempiye rasane aneh jaluk anem kok iso. Kowe te bojo piye? Mbuya wong. Pas aku nek ora wong iki wong. Permintaan gadis Kalimantan wis diaturi tenang saja melek ning gone Pak Sony kene engko ketoprake kira-kira wong ya ora patek butuh ndang anu ae ora patek nimbal adoh ya nduk ya sesuk ngidul rono sithik dadi kok rodok padang-padang ngono. Soale nek gak padang-padang kon ono ngene-ngene ya. Ngene-ngene. Apa iku ngene-ngene? Iki tak jajal tak ngetes anak-anakku iki ya. Belajar pakai gamelan ya. Jadi kita itu nek iso serba bisa ngono. Pakai organ masuk. Ana apa? Kowe nak mati aja muring-muring ae. Wong kok sondarene. Ayo. Aja ngono. Liwong ayo. Ayo. Ayo kok. Lho cita-cita ape ning Celosia kok malah. Ayo diaturi. Liwong separonan kok karonan stimpleng ayo. Ya ora iso cah dua gentenan. Kok upin-ipin ayo diaturi sik Liwong. Ayo Mas, nah iki gak usah buka celuk iki wis iso nak iki pancak iku iki yuk. Bareng Novi Winsa ya. Liwong kita sikat sama-sama yuk Bos. Ayo diangkat. Sabdo panditoraku Resiramu dadya sisiku Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal sama tak ikam. Sama-sama digoyang Mbak.
Iya, ya. Bot-bote golek beras. 2 kilo tak 3 kilo, Nduk? 2,5 kilo. Aja dolanan iku. Nek bidurun blidhoh kabeh. Kandhanane kok angel. Umbaro ngene terus ben kok iki lho, ha iki lho. Yo. Wis aja angkat sik ben ngene terus umbaro. Betah nganti sesuk yo lah yo. Ben nganti subuh engko. Yo. Ayo nun saiki iku nek kakung kok nun. Sabda pandita. Yo. Nang siramu nyatyo sisihanku. Mugi Gusti lani. Wis laku Sampun katuran wonten Kliwong. Iki mang diacara kanggo sedaya tamu undangan, gen betah melek, mugi rena ing penggalih ben kena kanggo jampi saya. Ngono ya sayang ya. Lah ya, ngono ku ya ora usah protes. Malam terakhir yo iso jane iso. Wong apa iku iso kabeh kok iso. Gelem. Angger mbok dueti ya gelem kok iso. Ngene ku jane gak usah protes karo wonge awak dhewe ya nduk ya. Kenapa kok sampai gak dibolehin nganggo orjen? Nah, kenapa? Ya perkara ulah-ulah dhewe kuwi. Ngono lho, Bos. Nek dari awal jenengan kenapa banjur zona merah? Kenapa enggak dibolehin pakai orjen? Ya perkara ulahmu dhewe sing senengane nek ana orjen do gelut, do cakar-cakaran, do cokot-cokotan. Dadine ya dampake ya sing ngene iki. Ngono lho. Ora iso ya wis. Wong kok amen ngono terus ae. Ora iso dadi siji rak ya wis wong perkara ngono ae. Ah lho, emang nek do teko mek apa? Do teko iki mek apa iki barang? Engko nek balik ora usah disi-disian ngenteni mulai iki. Nek ana ngene-ngene ning dalan kok ya. Nun. Nun. Buka celuk kon dhuwur. Celukane apa, Mang? Malam terakhir. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Ayo ya. Esok kita akan berjumpa bahagia di saat malam pesta perkawinan kita. Esok kita akan berpisah. Tentu hati akan menjadi sepi. Esok kita akan berpisah. Tentu hati akan rindu sekali. Semakin lama kita berpisah, semakin mesra saat berjumpa. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Mengapa hatiku berkata-kata, seakan-akan ku ragu untuk merelakan kepergianmu kasih. Mengapa hatiku berdebar-debar, seakan-akan berbisik bahwa kita tidak akan berjumpa lagi.
kehendaki. Tentu saja kita harus rela hati karena kehendaknya itu yang terjadi. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Ngene ate orang genah kene. Penak ya deh kan yo. Wis, malam terakhir sudah tak redikan. Pok moh aku nek mbok jaluki rasa dadi siji yo gen kok. Loh. Lah kok terus ngono omongane? Marakno ati. Aku jaluki rasa dadi siji moh, kowe rondo nek yo jare. Apa hubungane yo, Nduk? Oh, alah bocah kok iso. Malam terakhir nggih, pangapunten nggih. Jenenge wong hiburan yo sakonone. Garap gamelan yo wis masuk. Mbok pilih sing sapa-sapa ngersake tayub lho, Mbah. Dik. Tayupe apa, Dik? Apa ya? Mikir sik kowe mesti ngono ae. Sik, engko sik aku tak ngecek anakku sik. Ha, iki mang wis Dik Yomi wis. Ah, Dik Susi Malaka. Ayo Dik Susi, maju ke depan sayangku. Kemangnya tak kono ngelis ya ning jero elis lagune apa ae. Ngono dadi metu ben gak bingung. Ayo. Apa? Lilo ya kenek, keong racun ya oke. Apa? Ojing rali mabah kono kok sono ojing barang iku lho kok. Wis ora ono ngono ojang. Ben seru. Jenengem siapa? Peri. Heeh. Nek awan nek bengi Peri nek awan. Walah Riri. Loh, mosok celeng nek awan. Berarti kok nek ning alas ning kono ono celeng gak bature iki. Apa lagune, Sus? Terus ditulisi ngono. Manut mbok Manut. Apa ya yo? Apa ya Nun? Lila. Ya wes ayo. Lila nah yo wis ora masalah. Jane koyo tak berdaya titip cinta itu bisa. Iya. Tapi penak lilo.
Mami dadi patung mi. Nah, iku angger sing kaos Iku lapi iku. Yang pos-posan yo ngono ku terus lho. Heeh. Mbok Lah saya ditinggal nih. tinggal mulai. Heeh. Yo nganti sesuk kowe ngono terus iku. Ayo. Lilo atiku wis lilo senadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku kebacut tresno. Media Tama. Nek wis rasa digondoli lilakno wae ya Mi. Iya to. Lah ya, kaya ora ono liya. Kaya ora ono liya wae. Stok masih ada. Heeh. Maestro audio Bagong Lekeng Gilar Laras sikat yo Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung karo aku wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta karang saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara Bajidoran iso ses tresnaku kang tulus suci rambut jaga malah mbok plenjani Sikat apa pancen tresnasiku kudu pisah kan karo sliramu senadyan apa jroning ati nanging aku ra bisa duweni ketarane apa? sapa sing randa iki Traya Ketarane apa? Aku sih perawan nek rai mabuh kono piye. Wong ora iso mbedakno perawan karo rondo. Perawan nek ora kerowan. Kerowan iki yo konangan kuwi lho, Nduk. Bocah kok iki lak yo wilayah Banjar to. Ayo wilayahmu ora mudun bahasa kene. Bar iki. Ayo angkat sik. Bar iki. situ Kowe iku nyanyi gak ning panggung. Ku lho, wit kates, gurin tukang syuting. Kok gumun aku. Kene wit kates malah ngenah wae gede-gede karo nguntir kates ngene ngono. Biyen mula sliramu wis tak aturi. tak gendung Ayo diangkat sus. lilo atiku wis lilo senadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku kebacut tresno. Loh. Kowe manggon ngono terus tak mut tenan kengko. Wong kok ngono, ayo nyeluk wong sing kok malah mut ah jare ngono. Lho kok nyeluk wong nek rondo ngono terus iku jenenge ngono ku. Wah, halah. Lho piye no? Gelem. Yo ayo. Munggah piye maksudnya? Ngene iki lho anggerus kambon. Kowe picek jare aku di ngono-ngono. Lho maksudnya piye kok ngono apa? Kowe picek kowe gelem tak openi. Cek picek. Aku gak gelem. Aja gelem lah ya. Aku suwek-suwek. Ini iki lho.
sing marah-marahi aku suwe-suwe kesel terus. Ana apa? Gelem apa? Lah ya kowe aja gelem. Lah ya aja gelem. Ya wis lha mendem kok kandha. Atikmu aku wis mendem. Nek jeneng wong mendem iki ndara ora sadar piye, Nduk. Ayo nyanyi Sidara Ndo. Jenengmu sapa? Drun so Drun. Gelem. Ki sida nyanyi Sidara Ndo ta ora kowe iki nyanyi sida nyanyi ta ora kok iso. Sidara Ndo ayo. Karo sing ndi milih? Drun so Drun, bocah kok milih sing ndi? Saonone penting wedok ya. Ngenak danci malah bento kengko ya. Ayo nah ya. Ayo nih. Loh ya. Alif Fatekah Asin do masuk unine. Lah pinter. Lagunya Sidara Ndo dari pasukannya Asoy. Iya. Engko tani ning pos pertigaan kan ya. Nah.
dadi jodone ora kena prawane tak kane rondone sampean sabar ngenteni ning nyatane tresna betulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane mendem tresna bebujuan selawase kandung Iku lho aku bingung iki jenenge sapa iki jenenge? Men aja ngono amin kok iso. Mbah Wek iku aja ngono. Ayo Mbah Wek mudhun Mbah Wek. Lho. Hai. Mbah Wek. Wah iki kacau iki. Umure ku lho tak pikir iki aku. Nek isa sak mono-mono kan gak apa-apa iki. Mbah Men, bojo melok. Iki bojone Mbah Men melok ta ora bojone Mbah Men? Ayo Mbah Men turun sih, ayo duduk manis, duduk. Ayo ya. Dote dijukuk. Dote ning ndi Nduk Bang Nduk? Dote Mbah Men, mimik sik. Aja aneh-aneh jalukane ya. Ki roh iku ta ora? Lho, iku lho bunter-bunter iku jenenge apa? Kok njaluk kok aneh-aneh. Wiwin, majuin. Ayo ndang wis. Jambala soleh. Tapi kengko nek nyanyi selireng kabeh mau aku. Mau kasunatan gak kena. Sakjane ya kena, tapi nek duwete nganggo nada dhewe koyo ngono. Biyen mulo liramu wis aturi. Kowe ngombe apa? Kowe ngombe apa, Mang? Lah nek ngono bentuk nutrisari ta kok ngombe nutrisari kok mendem lah aku sing ngombe kawe-kawe biasae kok. Diliwati apa? Apa orang ngengan sih? Bojo loro. Apa bawa-bawa sih gak apa-apa ya? Ulerek. Bojo loro kesuwen. Apa senior kok nyanyi bojo loro? Penyanyi apa? Penyanyi apa leh? Nyanyi apa leh, Nduk? Apa? Jangkrik genggong. Kendal kaline wungu ajar kenal karo aku mangan telek dicampur letong kowe elek koyo sundel bolong ya Dimen senenge ra karo-karoan krungu jangkrik genggong. Apa lagune? Kayak ngeracun ya no? Ya wes ayo angkat kondur. Ada sarkau keong racun Baru kenal ngajak tidur ngomong kok gak sopan santun joget kau anggap aku ayam kampung kau rayu diriku kau goda diriku kau colek diriku kau takut sekali tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hey, kau tak tahu malu. Kemat matanya malah. Lihat badi semak pikiranmu jerak. Mantang-mantang kokai aku dianggap jablay. Dasar komboy kucai ngajak check in dan santai. Sorry bang, jangan remehkan aku. Sorry cek, ku bukan cek. Dari awal Dasar kau keong racun, baru kenal ngajak tidur. Ngomong kok enggak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau colek diriku, kau goda diriku. Hei, kau takut sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hei,
kok tak tahu malu. Tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Matanya melotot, lihat body semok, pikiranmu jeruk. Mantang-mantang kokai, aku dianggap jablay. Dasar koboi kucai, ngajak check-in dan santai. Sorry bang, jangan remehkan aku. Sorry cek, ku bukan cewek murahan. Yo. Cinta iku anu. Men Halah mongko mot Timot. Sing timot. Sing ngemot sapa? Iku. Sing ndi? Iki lho. Iki Sing ireng iki lho. tangane mbok mut. Ya, mbok kleti mesti Mang. Wong kok iso. Gak iso Bos. Cah iki nak kalau pehrone awakku anu tukang dongkrak ban truk niku lho. Terus diceluk, tajak nyopir wae. Nyopir apa nyopir truk jare. Lintas Sumatera bala. Berarti lintas Sumatera. Gak lintas teman temanjang. Lagune apa, Mas? Mas, iki aja aneh-aneh ya. Tambahin lagu satu terakhir ya, Dok. Engko karo tindarane nek gak ono tindarane berarti ya sowan. Ayo Wi. Pangeran Cinta sing piye neh? Batra Cinta. Bandung bergoyang, goyang model Bandung. Oh enak iki. Bandung digoyang lagi, goyang ke kanan ke kiri. Gongkong penak. Ayo apa Wi? Batra Cinta ya kena. Tapi engko duete iku lho sing bingung, Mang malam terakhir gak ono sing dueti. Ayo. Apa Wi? Anu ya kena, Mang lu ngiting asmara ya kena, liwung wis ya. Bojo loro ya gak apa-apa, ayo. Sing penak-penakan ya. Iya, Ya wis, ayo. Ya, bojo loro, Dik. Kok barike ya wis. Sesuk ning ndi jurusane ayo tak ngajak nyopir ya ayo. Wong kok.
Tresno karo Mas Kancil, Mas Temon karo Mas Subur, awak dhewe ben gak ditukani Ndara Putri, yuk bareng-bareng sowan yuk. Ayo.